Omae kok sak jagat. Godho jajan ireng. Itu mah ya godho apa iki? Apa iki? Iki. Godho. Iki godho ya. Arek mah. Iki lho seweke buka. Buka. Oh, Omang aja. pornografi nggo. Wis kok open. Lan dia duwe. Pornografi. Iki ya. Lan apa? Nah, Sing cilik ku lho. piro duwe iki lho. 2000. Piro? 2000. Iki 2000 iku. Ya. Iku lho ana sing 2000. Oh, kaya banyak susu kok. Niki. Iki. Wes pas. Hah? Pas. Gue ireng-ireng kok. Iya iki. Bleger aku nggak ada aja. Ya kesok ndak wes. Iki tak kei lapis jajan ireng ambek godho. Kok gak ada wong anu ya kicak ngono. Kicak apa? Sing kaya anu sing digawe timbul kan lho, dijeplok, terus dirisi terus dikeraup. Apa ya iku ya? Ndak roh aku. Wes nah. Wes mari. Hah? Mari. Duwe pean iku isor, duwe pean iku lho. Nah, Wes mari bayar. Wes tak jupuk ya tas 2000. lagi ya kodo. Apa itu? Sembarang GPU balsem apaan niku? Kerja barang. Wedak kayak ukuran, Gaya kerja. kayak macak. Keri ya marah tuh. Wes. Piro duwe ku Wes mari. Mari. Oke. Wes. Kan susuan ini kan. Wes. Ya ya no. Wes mari tak. Wes mari. Dales. Allah. Dalah. Ya kok gak nyang. Nyang awan iki pisan.